aja remeh nih Al-Fatihah niki. Gusti Kanjeng Nabi ugi dawuh donga sing diawali diakhiri Fatihah donga niku ora bakalan ketolak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu pangapunten, nek cara teng sarangan ngriki nggih tasih usum enten tiyang alim terus diiling-iling ceritane ngoten niku nggih tasih usum napa mboten? Nek cara wong liya nek darani ngekholi, mendai ngoten niku nggih tasih enten nggih. Iki ceritane wong alim iki ceritane wong alim iki, Mbah Yai iki, si fulan iki. Ngoten niku termasuk dalil ayat Al-Qur'an nggih punika niki. Setiap hari kula jenengan maos Fatihah. Teng Fatihah niku enten Gusti mugi jenengan paring pitedah dhateng kita, nuduhaken dhateng kita dalan ingkang lurus. Dalan ingkang lurus niku dalane sapa? Dalane wong-wong sing dipun paringi nikmat sing wis kliwat-kliwat zaman biyen. Niku dalane sinten? Mbah Yai, tiang-tiang soleh-soleh sing wis kepengker, sing sampun sumare. Sampai golongane para tabiin, para salafun soleh, sampai para sahabat, sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai para nabi, para rasul sing wis dipun paringi pituduh dening Allah. Nikmat hidayah sing paling utama inggih punika nikmatul iman, nikmatul Islam. Terus malih nek nikmatul iman, nikmatul Islam kula jenengan sedaya alhamdulillah mugi-mugi dijaga dening Allah, Allahumma amin. Niki pun iman pun Islam muga-muga dijaga. Saterusé nggih punika nikmatul istiqomah. Nikmat iso njaga iman karo Islam ki sampai mati. Soale pangapunten ana wong asale Islam kaya ya Islam, kaya ya iman, ditakdir murtad nggih enten. Enten tiyang kaya-kaya cilikane kafir, nom-nomane kafir, tuwane kafir tapi saurunge kapundhut diparingi iman mlebu Islam nggih wonten. Mulane tugas kita ihdinas siratal mustaqim. Mugi-mugi kula jenengan sedaya tetep necepi iman lan Islam sampai kapundhut. Allahumma amin. Penting niki nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmatul istiqomah. Wong butine jenengan mireng to, kabar-kabar akhir niki rak medeni wong. Akeh wong sing ditimbali kiai, tapi jebule ora istiqomah. Ditimbali kiai tapi orang ngulang ngaji. Ditimbali kiai tambah nyabuli santrine. Jenengan nggih mireng ngoten niku. Teng pundi niku? Sampeyan kok kabar elek-elek ngono ki ya kok krungu wae to, Mbok. Nggih. Nek kabar elek-elek ngono ki aja dirungokno. Lho ngoten niku bukti nek wong apik ya iso kena fitnah. Maksude fitnah niku kecoba. Ana wong duwe nikmat iman, nikmat Islam tapi orang duwe nikmatul istiqomah. Sing paling agung malih mangke kula jenengan sedaya diparingi pitunduk dalan ingkang lurus. Dalane wong-wong sing dipun paringi nikmat dening Allah sing sampun kliwat, yaiku nikmah husnul khotimah, nikmat netepi pati dalam keadaan husnul khotimah. Nek pun iki pun kula jenengan sedaya cecep sempurna. Ghairil maghdubi alaihim, dudu golongane wong sing dibendu. Wong sing dibendu niku sinten? Wahum al-yahudu. Wong sing dibendu niku wong Yahudi. Waladhdallin, dudu golongane tiyang ingkang kesasar. Sinten niku? Wahum an-nasara, yaiku wong-wong Nasrani. Mugi-mugi estu. Ayo
netepi iman, netepi Islam, netepi istiqomah, husnul khotimah niki disuwun terus dening Allah. Kula nyuwun jenengan nyuwun dateng Allah muga-muga tetep dikai iman, Islam, istiqomah, husnul khotimah. Pokok nek urung betul-betul istiqomah, njaluk dituduhno terus. Niki termasuk hikmah kena apa? Fatihah niku diarani sab'ul matsani. Diarani napa Fatihah niku? Sab'ul matsani. Fatihah diarani sab'ul matsani. 7 ayat. Dinane tikus saiki kucing. Saurunge tikus, saurunge kucing laron. Iki sing muga-muga ora ula ngono wae. Nggih. Diarani Fatihah diarani sab'ul matsani kenging napa? Soale Fatihah niki ayat 7 sing diulang-ulang terus. Diulang-ulang ing dalem salat. Di antara hikmah nggih punika kula jenengan sedaya selalu tajadidu doa ngenyar-ngenyari muga-muga senantiasa diparingi dalan ingkang lurus yaiku iman, Islam, istiqomah, husnul khotimah. Terus Fatihah niku ugi ingkang nyebabaken kula jenengan sedaya punya hubungan yang erat kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi ayat Fatihah itu niku dibagi loro. Sing ayat alhamdulillahi rabbil alamin muji sinten? Allah. Ar-Rahmanir Rahim muji sinten? Allah. Maliki yaumiddin muji sinten? Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muji sinten? Allah. Patang ayat niki hae Allah. Ihdinas siratal mustaqim hae kita. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin hae kita. Utawa umpama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in niku buk maknane doa niku nggih hae kita. Dadi alhamdulillah hae Allah, Ar-Rahmanir Rahim hae Allah, Maliki yaumiddin hae Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hae kita kawula. Ngakoni nek awake dadi kawula. Ihdinas siratal mustaqim hae kita. Ghairil siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin hae kita hae kawula. Dadi erat sekali antarane kita karo Allah. Soale Fatihah niki 7 ayat dibagi loro, sing sebagian kanggo Allah, sing sebagian kanggo kita kawula. Bapak Ibu ingkang minulya pangapunten, Fatihah kalih akhir surat Al-Baqarah dalam sebuah hadis. Akhir surat Al-Baqarah pundi? Akhir surat Al-Baqarah. Lho, teng mriki tasih usum tahlilan to nggih. Biasane nek bar alif lam mim niku lillahi ma fis samawati wa ma wa in tubdu ma fi anfusikum ila akhiri. Iku akhire surat Al-Baqarah. Al-Fatihah karo akhir surat Al-Baqarah itu 2 cahaya yang diberikan Allah khusus kanggo Kanjeng Nabi Muhammad kalih umate. Dadi ora ana nabi rasul lan umat sadurunge Kanjeng Nabi sing angsal Fatihah karo akhir surat Al-Baqarah. Ayat liyane diterangno ning kitab suci liyane, keterangan liyane diterangno ning kitab suci liyane, tapi khusus Fatihah lan akhir surat Al-Baqarah namung diparingno kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih umate. Mulane Fatihah kalih akhir surat Al-Baqarah niku disebut 2 cahaya saking Allah kangge Kanjeng Nabi lan umate. Mulane kula jenengan syukur keturunan surat Al-Fatihah. Aja remeh nih Al-Fatihah niki. Gusti Kanjeng Nabi ugi dawuh donga sing diawali diakhiri Fatihah, donga niku ora bakalan ketolak.
Tak baleni donga sing diawali karo diakhiri Fatihah, mongko donga niku mboten bakal napa ketolak. Allah memberikan apa yang ada dalam kandungan Al-Fatihah. Kandungan Al-Fatihah dungane napa? Ihdinas siratal mustaqim. Tiang ingkang ahli maos Fatihah, seneng maos Fatihah, tiang punika semua doa yang terkandung di dalam Fatihah niku dikabulkan dening Allah. Utawa donga sing dikawiti diakhiri nganggo Fatihah, saderenge donga maca Fatihah, sakwise donga maca Fatihah, doa itu dikabulkan. Mulane biasane kiai-kiai kita nek badhe donga terus dikati akhir piye? Bisiril Fatihah. Terus Fatihatul Kitab Syifaun minas summi, Kanjeng Nabi dawuh. Fatihatul Kitab iku iso dadi obat dari segala racun. Wa fi kulli riwayatin min kulli da'in. Dalam riwayat yang lain, wa fi riwayatin ukhra min kulli da'in. Fatihah itu bisa menjadi penyembuh dari segala penyakit. Pangapunten teng mriki enten sing tukang suwuk napa mboten nggih? Jenengan kepengin nyuwuk napa mboten? Nggih. Nyuwuk niku basa Jawa. Bahasa Arabe ruqyah napa? Nyuwuk niku basa Jawa, bahasa Arabe napa? Ruqyah. Aja kok terus nek ruqyah mbok halalno, nek nyuwuk mbok haramno, padha. Nyuwuk niku mung basa Jawa. Sing diwaca ya padha Fatihah. Niki kula waosaken setunggalipun hadis saking Abi Said Al-Khudri. Niki setunggaling cerita anna nafar min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam intolaku fi safarin. Sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sami tindakan dalam sebuah perjalanan. Fayanzilu ala hayyin min ahya'il Arab. Karena melakukan perjalanan jauh, para sahabat Nabi niki keselen kepingin leren teng sebuah perkampungan dari kampung Arab. Fastadhafuhum fa'abau ayyudayyifuhum. Akhirnya jenenge wong luwe, jenenge wong lesu, jenenge wong ketelak mampir tengene sebuah perkampungan. Tengeriku nyuwun ngeten, tiyang ngriki mboten kepingin nyuguhi kita niki orang-orang yang musafir, kita orang yang perjalanan jauh, lelah, lapar, dahaga, menawi enten ingkang purun jamu kita. Sak kampung niku Bapak Ibu, mboten enten sing purun maringi dhaharan para sahabat niku. Mboten enten sing purun maringi unjukan. Dadi tamu koadoh kathah jumlahe, mboten enten sing purun nyuguhi padahal mereka dalam keadaan lapar, dalam keadaan apa? Haus. Akhire kersane Gusti Allah faludhiqa sayyidu dzalikal hayy. Akhirnya pimpinan kabilah Arab niku pimpinane dintup racun, diobati dengan segala obat, la yang fauhu syai'un, diobati nganggo macem-macem ora mari, ditekakno tabib dokter pirang-pirang ora mari perkara dintup racun. Akhirnya terus pripun faqala ba'duhum lau utitum haula'ir rahtil ladzina nazalu la'allahu ayyakuna inda ba'dihim syai'un. Lapor pimpinan kabilah ratu kita, jenengan pun berobat teng pundi-pundi dereng saras nggih. Niki enten musafir kathah jumlahe. Nawi jenengan kersa, siapa tahu di antara mereka ada yang membawa sesuatu, sing sesuatu niku saged damel obatin jenengan. Ya wis ora apa-apa, rawuhno kene kok nambani aku. Sampai kados kula jenengan umpama duwe penyakit ndang waras-waras, dikandani wong apa iki ya nurut.
Sampean pengin nurut ora? Lah piye nek pengin mari nurut apa? Kon ngombe tipet undune mbokane ya diombe saking pengine apa? Waras. Nek menawa kowe iku penyakitmu perkara gelakno mbokmu. Lah sing lucu kadang haram dereng ya diturut. Penyakit ngono ki marine nek digolekno cacing ngono ki ya nurut. Isuk-isuk golek cacing ngono ki ya. Biasanya penyakit apa golek cacing ngoten. Lho apal kok ngene. Ora peduli halal haram sing penting sampai sing mara neh lucu. Ning ngene dukun wis karuan kliru ki ya diparani. Nek pengen waras ning ngene dukun kono. Karo dukune terus kon golek krikil kuburan. Lah. Ya Allah ya Rabbi. Ya wis kongkon rene. Akhire faqalu ya ayyuhar roh. Inna sayyidana ludigha wa sa'ayna lahu bi kulli syai'in la yanfa'uhu fahal inda ahad minkum min syai'in. Golongan wong sing musafir, sahabate Kanjeng Nabi niki. Pimpinan kita niki dicokot racun, dicokot kewan sing mengandung racun. Kita sudah berjalan kemanapun, tapi kita tidak menemukan obatnya. Diobati dokter wis ora mari, menawa salah sejenis sampean niku duwe obat kanggo marekno pimpinan kita. Jawabane pripun? Faqala ba'duhum na'am. Wallahi la uraqi. Sahabat niki salah setunggaling matur ngeten, "Yo, insyaallah demi Allah aku bisa meruqyahnya." Cara kene demi Allah aku bisa menyuwuknya ngoten. Ya wis kula suwuke mawon. Insyaallah demi Allah tak suwuk ngoten. Tapi dek mangrak aku njaluk mangan, aku njaluk ngombe, njaluk suguhan. Tapi kan gak mbok sugoi. Aku njaluk syarat. Nek aku marasno lewat ruqyahku neng pimpinane sampeyan. Syaratnya aku kei suguhan, kei mangan, kei ngombe. Enteng napa mboten kira-kira? Enteng, wong nyuwuk opah mangan enteng. Tapi jumlahnya kata. Pun akhirnya di ruqyah sampai diwacakno alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi jek njaluk syarat nah ngeten. Syaratnya ora kok dikai mangan tok, tapi dibelehno wedhus. Lah iki rada abot iki rada abot. Biasane ya ana dukun sok-sok ngene iki ya. Iki marine nek dibelehno wedhus. Aku gelem meruqyah, tapi nek mari kudu mbok kei dahar, tapi mbok belehno wedhus. Sanggup kasihan, sanggup. Diwaoske Fatihah waras tenan. Tidak hanya disembelihkan kambing. Tidak hanya disembelihkan kambing, bakdo ngoten terus digawani wedhus kathah. Ora trimo dibelehno wedhus, digawani wedhus. Bareng ngoten niku enten sahabat sing kuwatir. Enten sahabat sing kuwatir aja pek dhisik wedhuse. Tanglet Kanjeng Nabi kira-kira halal apa haram. Nyuwuk diopahi wedhus kuwi halal apa haram. Tanglet karo Kanjeng Nabi. Lah terus mbok suwuk nganggo apa? Kula suwuk nganggo Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin. Terus Kanjeng Nabi jawabe, "Lah aku gak mbok bagehi cara ngoten." Lah nek Kanjeng Nabi nyuwun bagian guyone Kanjeng Nabi berarti wedhus iki hukume halal. Mulane nek enten tiyang nyuwuk njaluk opah niku hukume halal napa haram? Halal. Tapi terus aja ngedrel. Ngene iki kula kuwatir sing tukang suwuk terus ngedrel. Oh, sahabat yang ngedrel wedhus kok. Sahabat ngedrel wedhus iki perkara lesu nyelak njaluk suguhan ora diparingi daharan, ora diparingi suguhan, ketepaan ketua sukune dintup. Keracun, akhirnya njaluk opah supaya diparingi suguhan, bareng disuguhi diparingi lebih banyak. Niki keistimewaane napa? Fatihah.
Pun dilajengaken sakniki surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Hudan lil muttaqin. Tengi jenengan teng fihi niku enten titik telune napa mboten? Nggih, titik telu niku diarani mu'anaqah. Napa jenenge? Mu'anaqah. Teng muttaqin nggih enten titik telu nggih. Nggih. Lah, mu'anaqah niku mendeke teng salah sijine. Nek jenengan mendeke la roi titik telune teng la roibane apa teng fihine? Teng fihine. Karo neng la roiba. Neng la roiba titik telu, neng fihine titik telu. Niku jenengan angsal milih mandek teng salah satune. Dzalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin. Angsal. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Jenenge napa? Mu'anaqah. Waqaf napa jenenge? Mu'anaqah. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradih. Bidzalika Gusti Allah ingkang ngaweruhi maknane alif lam mim. Dzalikal kitab utawi mengkono-mengkono Al-Qur'an. Al-Qur'an sing diturunke marang Kanjeng Nabi Muhammad iku la raiba. Ora ana kemamangan iku maujud fihi ing dalem Alkitab. Hudan tur hale dadi pituduh lil muttaqina maring pira-pira wong kang padha takwa, wong kang padha wedi marang Allah. Bapak Ibu pangapunten, alif lam mim niku disebut huruful muqatta'at. Tak baleni. Alif lam mim, alif tetep diwaca alif. Lam tetep diwaca lam. Mim diwaca mim. Soalnya enten sing maca nek wayah darus-darus ngoten niku ora patek ngaji, tajwide ra tau disemakke, terus diwaca padha karo pegon. Alif lam mim diwaca alama. Piye kok dadi alama iku? Perkara nek ngger huruf pegon, nek ngger jerantir ngene iki diwaca dadi alif lam mim, ora diwaca alif lam mim tapi diwaca alama. Iki dadi alama iki piye? Nek darus banter ngoten niku. Tak pangsuli. Alif lam mim niku fawatihus suwar, huruf-huruf sing kanggo mbuka awal surat. Hurufe diarani huruful muqatta'at. Diarani huruful napa? Muqatta'at. Pokok ngajine anyaran ngeten iki. Pokok istilah-istilah kok iki apa to yo sing dolangno Pak Yai. Wis pokok meneng dhisik, kowe rungokno ae, paham ra paham dirungokno. Wis padha-padha oleh ganjaran ngrungokno ayat Quran ngoten nggih. Sing diarani huruful muqatta'at niku napa? Huruf-huruf yang terpisah. Alif diwaca alif, lam diwaca lam, mim diwaca mim. Allah piyambak ingkang pirsa artine. Dan ini yang dilakini para sahabat, diyakini para tabi'in salafun saleh. Artine apa? Namung Allah ingkang pirsa. Rahasiane apa? Artine apa? Allah ingkang pirsa. Najan kadang enten ulama ingkang wani-wani maknani niku dhaif lemah.
Misale alif singkatan Allah, lam singkatan Latif, mim singkatan Rohim, atau mim singkatan Al-Malik. Ngoten niku namung tebak-tebakan. Sifate dzoniyah, ora tahqiq. Sing paling bener pokok alif lam mim sing ngertos niku artine namung Gusti Allah. Hikmahe napa Pak Yai? Wong alif lam mim ora ning artine, ora iso ngarteni kok aden diwaca. Ini tantangan kanggo wong Arab karo wong sak dunia. Al-Qur'an itu tersusun dari huruf Arab. Al-Qur'an itu tersusun dari huruf Arab. Mereka orang-orang Arab kenal, tapi mereka nggak mampu untuk membuat sesuatu yang semisal hatta alif lam mim ora iso wong Arab gawe ngoten iki saking sempurnane Al-Qur'an. Terus yang nomor loro, sebagai isyarat nek Al-Qur'an niku sebuah kemuliaan. Dadi ngeten, ciri khas jenengan enten sing hafal Qur'an, sing hafal Qur'an gampang. Ayat sing dikawiti nganggo fawatihus suwar, nganggo huruf-huruf pembuka surat niku sakwise kuwi mesti nerangno kemuliaane Al-Qur'an. Contoh kados niki, alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi. Iki sing surat Al-Baqarah. Surat Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat taurata wal injil. Kok gak nyaut belas to sampean modele. Dadi nazzala 'alaikal kitab iku nerangne Quran. Niku surat Ali Imran. Surat An-Nisa mboten enten fawatihus suware. Surat Al-Maidah mboten enten fawatihus suware. Surat Bar Al-Maidah, surat Al-An'am mboten enten fawatihus suware. Surat Al-A'raf enten. Alif lam mim shad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajum minhu litunzira. Wes. Kitabun unzila ilaika nerangno Al-Qur'an. Jadi setiap ayat sing dikawiti nganggo fawatihus suwar niku sakwise ikut menerangkan tentang kemuliaane Al-Qur'an, dan itu keindahannya Al-Qur'an. Mulane termasuk Al-Qur'an niku ijaz. Al-Qur'an niku sebagai mukjizat sing ngalahke kanggo kebatilan-kebatilan. Pun dzalikal kitabu la raiba fih. Mboten enten keraguan-raguan di dalam Al-Qur'an. Bapak Ibu pangapunten, mboten enten keraguan niku dalam bab nopo? Satu, tidak ada keraguan dari sumbernya. Kalau tanglet dengan jawab, Al-Qur'an niki sumbernya saking pundi? Al-Qur'an niku saking sinten? Allah. Jelas mboten enten keraguan sumbernya Al-Qur'an saking sinten? Allah. Bukan karangan manusia, dudu gawenane menungso, dudu gawenane malaikat. Al-Qur'an niki damelane Gusti Allah. Mboten enten sing saged ndamel Al-Qur'an. Keranten Al-Qur'an niki la raiba fihi, tidak ada keraguan. Satu, tidak ada keraguan secara sumbernya. Sumber Al-Qur'an niku saking Allah, mboten saking menungso, mboten saking malaikat, mboten pikirane Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane kadang-kadang teng Al-Qur'an niku beberapa ayat sing ayat niki justru nyindir Nabi, justru nyindir Rasul. Nabi Ibrahim disindir wa maka nastighfaru Ibrahim li abihi illa amma idatihi. Nabi Ibrahim pernah ingin mendoakan pamannya masuk surga, Azar, padahal penyembah berhala, disindir karo Allah, ditukani karo Allah. Kanjeng Nabi Muhammad nate merengut karo sahabat Abdullah ibnu Umi Maktum.
Kanjeng Nabi Muhammad didukani Allah lewat ayat abasa wa tawalla anja'ahul a'ma. Ora ditutup-tutupi. Iku nuduhke nek Al-Qur'an iku turun saking Allah, mboten pikirane Kanjeng Nabi Muhammad. Umpama saka pikirane Kanjeng Nabi Muhammad piyambak, mestine ayat-ayat sing ngelokne Kanjeng Nabi mesti ora dituduhke. Pun sing nomor loro, la raiban iki tidak ada keraguan tentang kebenaran beritanya. Apa sing digawa Al-Qur'an niki tidak meragukan kisah para nabi, kisah para rasul. Yaumul kiamah napa malih sing ditelanggo, swarga napa malih, neraka, malaikat, takdir, sedaya sing diceritakne Quran tidak ada keraguan, semuanya benar. Tak bareni tidak ada keraguan. Pertama, sumbernya tidak ada keraguan. Al-Qur'an turun sing nurunke sapa Gusti. Sing nomor loro, tidak ada keraguan tentang apa yang ada di dalamnya, berita yang ada di dalamnya. Apa sing diceritake Al-Qur'an mesti beneri. Sing nomor telu, tak ada keraguan tentang hukumnya, perintah dan larangannya. Kalau contohaken sing jenengan ngertosi tentang hukum teng Al-Qur'an apa? Zina. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Kowe aja marek-mareki zina. Zina kuwi penggawean sing terkutuk dan tercela, ala banget dalane. Berarti zina kuwi dilarang napa mboten karo Gusti Allah? Hukume haram napa halal? Zina niki mafsadahe kathah napa mboten? Kathah. Apa sing dilarang Allah mesti mafsadahe kathah. Kebenaran Al-Qur'an tentang hukumnya mboten enten keraguan. Napa malih sing diharamno saliyane zina? Lho sampean gak tau roh krungu haram saliyane zina apa? Khamr. Ayate piye? Khamr. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Untuk lamun kuwi po amuk wae. Karek sak ayat kok terusno po amuk. Tuflihun untuk lamun. Khamr. Terus sak liyane sing dilarang karo Gusti Allah, sing diperintahno Allah, contone napa? Salat, contohnya piye? Wa aqimus sholata wa atuz zakah. Terus wa ma tuqaddimu li anfusikum. Wes. Lakonono salat, lakonono zakat. Tidak ada keraguan tentang kebenaran hukumnya. Sing haram ya haram, sing halal ya. Zina halal kanggo sapa? Kanggo kabeh menungso. Kleru. Haram. Zina niku haram to halal? Haram kanggo sapa? Kabeh menungso. Haram kanggo kabeh menungso. Umpama kiai ngajak zina, halal to haram? Haram. Iku kudu teges. Prasamu nek kiai terus halal, haram. Lurah ngajak zina halal atau haram? Haram, sing teges. Kok kondang, lah kula pados barokah yai, barokah haram ki tetep haram. Kula sering Bu pangapunten mandhap keng mobil utawa arep mlebu mobil badhe pengaosan. Enten wong wedok-wedok ayu ngoten niku padha njrabing, Pak Yai barokah salaman mawon, Pak Yai barokah salaman mawon, barokah ndak semua kuwi. Masuk kiai kuwi nek salaman karo wong wedok haram ora barokah. Bagi kula barokah, bagi sampean barokah. Lah sing bagi kene iki ora kuat. Ya ora iso lali teko omah prasamu.
Mulane pangapunten, sing haram kanggo sapa wae tetep haram, kanggo kiai ya tetep haram. Ora ana keberkahan ing dalem keharaman. Tak baleni, ora ana keberkahan ing dalem keharaman. Nek kepengin barokah, nek karo kiai nggih ngeten mawon, ora kok terus barokah Pak Yai salim mawon, salim ora oleh. Ketika hal-hal yang haram yang kecil dimaklumi, dinormalisasi, maka keharaman akan menjadi hal yang biasa dan wajar, dan ini akan menjadi berbahaya. Kecuali pangapunten, kadang kula sing boten mahram enten nyucup, pangapunten kados enten mbah tuwa sepuh ngoten niku ngajak salaman kula mboten pangapunten, mboten nolak, soalnya napa tiyang sepuh nggih kula cucup. Setunggal Madinatus Syahwat, wong iku wis ora duwe syahwat. Nomor loro, aku ya ora ngarah tertarik. Nomor telu, aku gak kepengin ngecewakno wong iki. Madinatus Syahwate pun mboten enten. Wong sing wis banget tuwane terus kaya wis ora mukallaf. Bismillahirrahmanirrahim. Pun la raiba, tidak ada keraguan-raguan. Satu, tidak ada keraguan-raguan dari sumbernya Al-Quran sing nurunke sinten Gusti Allah. Nomor loro, tidak ada keraguan di dalam berita isinya, kabar yang dibawa Al-Quran. Nomor telu, tidak ada keraguan di dalam kebenaran hukum-hukumnya, perintah dan larangannya. Sing nomor papat, tidak ada keraguan di dalam tidak adanya pertentangan antara satu ayat dengan ayat yang lain. Ada 6.666 ayat dalam Al-Quran, tidak ada saling kontradiksi, ora ono sing saling bertentangan antara satu ayat dengan ayat yang lain. Iki umpama pangapunten menungso sing gawe, jenengan nate ngertos YouTube nopo TikTok apa Facebook, ana ustadz siji, ana kiai siji, utawa pejabat siji karo pejabat liyane. Misal contone ana ustadz tahun 2006 muni ngene, 2007 muni ngene, 2009 muni ngene, ora padha kabeh. Bertentangan antara satu dengan yang apa nih, calon-calon presiden sampai jadi presiden. Walah, mulai 2009 sampai 2026 itu omongannya rada sing padha. Kontradiksi kuwi menungso mboten sah sintu-sintu. Jenengan madosi ceramah-ceramah kula mulai 2007 sampai 2021 sampai teliti kok mesti ono omongan sing kontradiksi antarane saiki karo sing biyen. Nek kuwi menungso. Al-Quran turun selama 23 tahun. Al-Quran turun jumlahnya 6.606 ayat, tapi mboten enten sing berlawanan antara siji ayat karo liyane. Mulane dawuhipun Allah teng Al-Qur'an, afala yatadabbarunal Qur'an walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Apa kowe ora tau angen-angen Al-Qur'an? Umpama Al-Qur'an iku ora turun kanggo Gusti Allah, mesti ayat siji karo liyane saling bertentangan, banyak perbedaan. Tapi Al-Qur'an sempurna, mboten enten perbedaan. Pun berarti intinya Al-Quran tidak ada keraguan. Tapi buktinya Pak Yai, enten tiyang niku mboten percaya Quran ki. Jere Al-Quran la raiba fi, tidak ada keraguan nggih. Kenapa masih ada yang ragu? Jawabannya setunggal. Keraguan bukan dari Al-Quran, tapi keraguan itu datang karena kurangnya ilmu, nuruti hawa nafsu, kesombongan, informasi yang salah. Patang perkara niki sing nyebabno ana wong ragu.
Sing meragukan bukan Al-Qur'annya. Kenapa masih ada yang ragu padahal Al-Qur'an la raiba fi? Kenapa ada yang masih ragu? Yang meragukan bukan Al-Qur'annya, tapi ilmu pengetahuannya kurang, informasinya salah, sombong dan nuruti hawa nafsu. Itu yang menyebabkan dia itu ragu terhadap Al-Qur'an. Hudal lil muttaqin. Al-Qur'an iku dadi pidhoe wong-wong sing padha takwa. Sing diarani takwa iku wong sing nurut perintahe Allah lan nebihi larangane Gusti. Sapa sing al-muttaqin kuwi? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Muttaqin alladzina rupane wong akeh yu'minuna kang padha iman sapa alladzina, maksude iman kuwi benderaken sapa alladzina bil ghaibi kelawan barang kang samar. Wa yuqimuna lan padha jumenengaken sapa alladzina jumenengaken as-sholata ing salat. Wa mimma lan saking barang rozakna kang paringi rezeki sapa ingsun hum ing alladzina, wis tak paringi rizki yungfikuna padha belanjaaken infak sapa alladzina fi taatillah ing dalem taat Allah. Wong-wong sing takwa kuwi sinten? Tiang-tiang ingkang takwa inggih punika tiang-tiang ingkang iman beneraken percaya karo barang sing ghaib. Bapak Ibu, barang ghaib niku napa? Barang ghaib niku napa? Apa dikai hadiah duit ya ben rodok semangat ya. Ghaib niku napa? Barang sing tersembunyi saking panca indra manusia, barang sing ora ketinggal mripat, barang sing ora kekurungu kuping, barang sing tidak terjangkau langsung oleh manusia, iku jenenge ghaib. Barang sing ora ketok karo mripat, ora krungu kuping, tidak dijangkau oleh batasan manusia, niku jenenge ghaib. Ghaib bukan berarti tidak ada. Wong barang yang nyata saja kadang kita tidak bisa melihat. Contone gravitasi, contone kaya frekuensi radio. Gelombang radio niku enten, tapi jenengan ngertos napa mboten? Ngertose nek disiarno karo penyiar kita berada di gelombang 66,6 ngoten niku. Lagi roh ana gelombang, nek gelombange padha iso nyander, nek ora padha ora nyander. Kula niku sakjek nek radang infeksi telinga nika winginane Ramadan ngantos sak mangke. Kula niku nembe sadar. Allah niku ndamel ayat niku Masya Allah. Dados ngeten. Ternyata suara niku asale ngeten. Kula niku dites, dilap. Suara niku ada beberapa banyak suara sing tit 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 tit. Ada sing ada yang dun dun dun, ada yang don don waki suara niku. Ditesi. Lah kula niku sing rada konsep 3 suara. 3 suara niku bass niku ora iso mlebu. Kuping ora iso nyantol bass. Dadi ana musik dung niku ora krungu. Krungune sing triple tok, Pak. Lho ngoten niku swara ora iso ngungkul. Tidak bisa dicerna. Dadi jenengan ngendikan padahal mau konslet 3 swara. Kuwi tok. Lah ngono kuwi diterusno nek krungu terus gak semaput kula. Semaput, Pak, tersiksa, Pak. Oh jenengan iso swara dirungokno wungkul niku perkara frekuensine swara niku kecangkep kabeh karo kuping. Padahal frekuensi ini nyata, tidak ghaib. Barang sing ghaib
Bukan berarti tidak ada. Wong barang sing nyoto wae kadang kita tidak tahu, tidak melihat. Contoh malih sakliyane gelombang frekuensi. Napa contone kados napa ngarani pikirane seseorang. Jenengan mikir tok. Ngoten niku ora enten gambarane. Tapi ora wujud. Gaib dalam agama adalah sesuatu yang diketahui melalui wahyu. Contohnya barang sing diketahui melalui wahyu tapi tidak bisa dicerna oleh akal dan kita wajib percaya. Swarga. Terus napa malih? Neraka. Terus napa malih? Malaikat. Napa malih? Apa? Setan. Hati-hati sampean muni setan niku nyindir wong wedok sampean. Wong Nusantara niku duka pripun? Pokoke nek bangsa setan ki wong wedok tok kok. Delok jumlahe setan lanang karo wedok gak akeh wedok. Wewe gombel iki lanang ta wedok? Wedok. Sundel bolong iki lanang ta wedok? Wedok. Suster ngesot. Wedok. Sundel bolong. Wedok. Mak lampir. Wedok. Apa nih? Kuntilanak. Wedok. Dadi mbah piye wong Indonesia ku nek setan kok wedok. Nyi Roro Kidul. Wedok, blorong. Wedok lho. Setan lanang muk telu tok. Gendruwo grandong. Karo sing lucu tuyul kuwi tok. Dadi liyane ku wedok, mulane kowe nek nyebut setan sing hati-hati, wong wedok-wedok tersinggung. Nggih. Swarga, neraka, barzah, malaikat, setan itu semua kita wajib mengimaninya. Kita wajib mengimaninya. Kenapa kita harus mengimani sesuatu yang wajib Bapak itu? Untuk membedakan bainal mukmin wal kafir, supaya awake iso bedakno antarane iman karo kafir. Wong nek iman dibimbing karo wahyu, percaya ana pembalasan sakwise kematian, ana pembalasan setelah berakhirnya dunia, yaiku benjing alam keabadian iku teng akhirat. Berarti dunia niki penting napa mboten? Dunia niki penting napa mboten? Lho, dunia niki kok piye nek? Bapak Ibu pangapunten. Urip kula jenengan niki asline teng donya teng akhirat to. Jenengan niki asline pengin slamet donya napa akhirat? Donya akhirat. Oke iki wis. Rada kedunyan wong ngene iki. Kon nyenengi akhirat kok wangel ngono model. Donya kudu ketut terus ngono model. Nggih.